Lawoe dina iki si hitam gurih alias oseng iwak nus yu. Iki mang aku tuku nuse sak buntel ngene iki mang 6.000, aku tuku petang buntel dadine 24.000. Iki tak dadekno siji terus tak resiki. Cara ning resiki iki ning jerone iwak nuse kan ana bathoke sing ana lincipe ku lho yu, ku dibuaki kabeh. Hati-hati soalnya ana lincipe mendak ketojoh yu. Nah bar ngene terus digrojok aja sampai ireng-irenge ilang. Terus bumbune ana bawang brambang, lombok abang, lombok sitam, lombok ijo karo tomat iku diiris, terus bumbu cemplunge ana serai, salam, godhong jeruk, laos ambek jahe. Nah bumbu iris emang diiris kabeh, bar ngono terusan digongso ning minyak sing wis dipanasno. Lebokno godhong salam, godhong jeruk, jahe ambek laos emang, ambek serene aja lali. Nah dioseng-oseng meneh iki sampai layu, bar ngono lebokno iwak nus sing wis diumbah gek mang yu. Terus lebokno pisan lombok ijo ambek lombok setane utuhan, iki dioseng-oseng sampai lombok emang layu. Nek lomboke wis melayu lebokno santen bukete aja akeh-akeh, pokoke buket saitik nemben enak yu, kayak gula, uyah ambek kaldu bubuk. Gulane saitik ae ben gak enek ya yu. Terus dimasak sampai umop, sampai mateng iwak nuse, kompore dipateni. Oseng nos ireng siap dinikmati.